Purnama enek lagune. Piye sing lagune? Purnama pedet purnama. Tapi Inaloha ma'asobirin wong sabar kuwi sesuk ya didak-idak kancane kok ya. met bedian met. Sing nyekeli mik mbok aku ae timbang Joko kono ya met. Ayo kok ngegran lho wi. Lah ya pas to, Salindri karo Salendro, Komet karo Slendro. Sing mbok pilih ndi? Kowe milih piye? Oh milih diri to Medhide. Kalau mau Mas Komet kan ngomong, lek jenengan iki calone Mas Komet apa leres? Lho Nduk, kasembatan to Nduk niken sowan ning hari jadi sampean. Alhamdulillah matur sembah nuwun kagem Kang Mas Hariwur kalian. Lho kok Kang Mas iki bapak. Piye to? Iki adik kula. Nggih leres Pak, leres nggih, leres nggih. Bapak iki. Kalian Pak Pak Pur. Wakil. Adik Pak Kang Wakil Mas. Bupati. Bapak Bapak Purnomo. Purnama enek lagune. Piye sing lagune? Purnama pedet purnama. Oh, Piye to kae? Kae beda kae Lamongan. Kae tukang nambani ya padha karo bapak iki. Iya. Oh, Pak Beliau itu juga baik. Baik. Nambani kayak sampean-sampean Kaya kowe kuwi. iki. Lah, Pak Pur ya padha wae, bapak iki ya nambani. Nambani para masyarakat yang ada di Madiun Madiun. dan sekitarnya. Nambani kaya sapa? Sampean-sampean kuwi. Lah kok rumari ya? Loh, Pak Pur sing Lamongan kae kan Sampean-sampean kuwi berarti sampean ora mek sitok berarti sampean-sampean. Lho, Bodoh ngile. makasih. Sama-sama. Lagi wah. Dan niki kagem Kang Mas Murjoko sampun rawuh. Inggih, wiwit sonten nok. Nggih. Matur sembah nuwun sanget sampun dugi dateng mriki mirsani acara malam hari ini di acara hari jadi Kabupaten Madiun yang ke 458. 458. Nggih, alhamdulillah mugi-mugi Kabupaten Madiun tansah pinaringan guyub rukun. Amin. Lestari. Amin. Terus apa malih nggih, Pak? Ya Diberkahan petani. dening Gusti Allah. Amin. Petanine muga-muga tandurane dadi tikuse ndang minggat. Minggat. Ah niki ngeten budhe niken. Iya. Nah, Sik kok budhe lho ngawurmu ku lho. kono Kang Mas yo dile. Kaya budhe Ngersake Pak Wabub menika duet kali Mbak Niken. Mbak Niken. Nggih. Lagune napa? Ah mentem wedokan. Lho, sis. Walah. Lintang asmara kok untuk mendem wedokan. Iki padha karo ngendikane Bapak Bupati, filosofinya kesetiaan dalam berpasangan. Ya, contone. Contone kaya Bapak Bupati wae oleh nembang Oke. ngaturke tembangipun wonten Nyidam Sari. Heeh. Bapak Wakil menika Lintang Asmara. Lintang Asmara. Kesetiaan dalam berumah tangga contone Mas Yoyo. Nyapa? Garwane diderekke. Jadi derek terus. Didereke mergo kae nak gak nderek kae nakal. Ngono. Kae wis ganteng laris. Pak, mboten melu-melu Mesti kaken pola. Mula dikontrol dengan penjenengane Bu Kesi. Met, komet. Napa? Rene yo, takmut raimu ini. Oh, Ngene lho, sing dikersake Nyidam Sari malah tentang kesetiaan. Kesetiaan. Lintang Asmara juga sama. Lintang itu lah bintang. Bintang ini kiblat penentu. Iya. Kiblat lan go keindahan di malam hari. Asmara adalah cinta. Iya. Artinya beliau berdua, Pak Bupati dan Wakil Bupati, menjadi kiblat keindahan Kabupaten Madiun yang tercinta. niku pun positif nak Pak Bupati karo Pak Wakil Bupati. Berpasangan yang wong niki wau sing dibuka jenengan no. Hah? Lah nyapa kok setia buka muga sing anu sing garwanipun nderekke terus. Nah iku mboten masalah setia, nek mboten nderekke jenengan mendak minggak minggo. Dalangane aris, ganteng. Wah, engko nak kenek sing kontrol bahaya. Lah bojomu kok ora melu? Hah? Bojomu. Lah aku wis los dol. Ini Nggih, sapa nggih. ta sing gelem ya? Ya iya. Nggih, apa ya? Kaya jujur ta iki. Enggak Pak, Monggo Lintang Pak Asmara. Purnomo. Wah, Monggo, nggih. Mas. Kuwi lho kan disiapke arep duet karo jenengane sepatune putih anyar iki Pak Wakil Bupati. Oh, nggih nggih, Pak. Nggih, nggih. Wau mbisiki kula kleru karo weke bojoku Mas. Lah, komet nggih ngoten no Piye? Sepatune anyar niki warnane ireng niki, Pak. Pancen kulite, Dik. Oh, kulit. Lah kowe ora ngoroh Komet saiki jog dadi dagelan kondang ki sikile ditato bunder kene ya Met kene ya. Kuwi nek nalpot ta. Tato. Apa ya kuwi? Kena apa tak kira ditato. Jasa pekerja keras iki ya ngono. Nggih Pak nggih. Enggak Pak. Pak Wakil menawi badhe paring dawuh riyen.
Bapak. Sampun. Yang penting masyarakat Madiun guyub rucut nggih. Amin. Insyaallah dongaaken Pak Bupati kalih kawula sageta mewujudkan amanah panjenengan membangun Kabupaten Madiun ingkang bersahaja. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih. Amin, nggih. Cekap Mas Jaya. Ngapunten namung gamelan mboten enten musike nggih, Pak. Mboten napa-napa. Oke, lintang asmara kagem panjenengan semuanya. Yuk. Yuk, dados, yuk. Tepuk tangan untuk Pak Wabu, Pak. Nggih. Kasmanten. Nggih, sembah nuwun Bapak Bupati. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun Kang Mas. Nggih. Sembah nuwun Pak Wabu, Pak. Pak Pur, Pak Bupati, sembah kasuwun sehat selalu ya Mas Komet. Dalem Pak Wabu. Napa niki? Mboten jenengan swantenipun sae ngoten dadak maringi. Pak niki napa to Pak? Kula malah ewoh Pak. Met aku ora bayar gak apa-apa Met, wis ditomboki karo Pak Wabub. Nggih. Ini Hahe koordinator iki. Lah ya ilang nek iki. Awakmu ndi ya wis ora? Apa? Enggak. Gak. Lho kok enggak itu gimana sih? Masalah iki aku lagi bangun mau sholat lah nak menawa awakmu ape sedekah. Sik. Jalan. Kok sik to? Pripun? Iki mong sing nembang sinten? Pak Pak Wabu. Pur, Karo? Kali Mbak Niken. Ah, sing maringi arta sinten? Pak Wakil Pak Bupati. Wakil gandeng Pak Wakil nembangi karo Niken iki apike amplope nggih Niken apa nggih sampean? Tadi Pak Wakil bilang gini, Pak. Pripun? Kalau nanti ini di dom ya, tapi yang di bahasa Inggris kok apa sih saya kok didum lho. Dibagi. ini nanti di dom sama pengrawit sama sinden, tapi yang dibawa sama Komet buat panjenengan, Mbak, gitu katanya. Met. Berarti sing tak gawe iki nggo sampean. Iya katanya gitu. Lah iya tak gawakno. Iya makanya. Loh, Kok raimu elek ngono? Padha rambadroke ta. Diomongi ya. Angger enek-enekan iki aku. Selamat malam, Dik. Sik to, ora entuk akhire sampean. Dek, mboten. Nyanya ora. lah iki Mas Yoyo lho jelas. Met. Nyanya iki. Sabar Met. Saestu. Tulung gandeng bendarane Bu Kesi, tulung kekno Bu Kesi. Oh, gitu. Ora apa-apa Met. Innallaha ma'asobirin wong sabar kuwi. Kekasih Gusti. Tapi Innallaha kasihan. ma'asobirin wong sabar kuwi. Sesuk ya ditak-itak kancane kok ya. Tapi kasihan kamu tadi nggak dapet, nggak sama sekali. Ndak sama sekali. Ya ini ada 2 sih. Ya wis berarti sampean satu, saya satu. Enggak. Lalu. Lah sapa? Kamu itu bilang sendiri, minta sendiri. Gak aku ning kene lillahi. Ojo, bangun sini mosok njaluk dhewe. Iki tenang, iki malah iki nyoh. Engko kono neh. Ora. Ora Kan. jelas nek iku. Kan. Ah nggih. Dibuka sik, Matur dihitung suwun, aja kurang. Matur nuwun, Pak nggih. Ya, dibuka Suwono, sik. Met. Oh, Iki nuwun ndak sewu. dadi fitnah. Ayo. Iki nek ora dalang sing idolane jenengan iki ora mungkin. Sabar Met. Wis Nggih. jelas iki. Sembah nuwun. Kok aku separohe ndak apa-apa Met. 150 gak apa-apa. Lah ikhlas aku. 150 untukmu. Iki lho. Ora apa-apa. Piye? Yo jenengan nak badhe buah napa? Maksudnya iseni. Iseni Mas Yoyo ya butuh ngono lho. Tak gawa ya ta? Damet, Sapa? milih di kiri apa kanan? Oh bedean Met. Nah. Sing nyekeli mik mbok aku ae timbang Joko kono ya Met. Kok ngegron lho wi. Ngegron iku nyapa? Kok ngegron? Mosok ora kok ya. Ya wis kawakno. Slendro kene. Oh ya, kene. Iku enek bagiane dhewe. Oh ya siap. Nah, Mbak bedean. kiri apa kanan? Kanan. Lah lucune ndi iki?
Iki yang ini. Oh, iya. Kleru milihmu berarti. Milihmu kleru. Nggih. Milih nih. Milih nih, mau nggak milih nih? Ya milih nih. Nah. Kananmu keliru kok. Ayo, milih nih. Iki nek gak mbani kan gak mungkin awakmu di paringi. Kiri. Ya. Piye? Jelas iku, Met. Iya. Ora enak papane kok. Wis ora. Oh, sabar. Ora entuk apa-apa. Rene. Ah, wis gah. Lek cerdas sampean pinter entuk 100. Rene, mesake mosok ora entuk dhewe, adoh dhewe Bojonegoro. Saiki jawabane wis 100 to? Jelas. Iya, heeh. Jawabane wis jelas. Nggih. Pokoke anggere sampean jawab kodhok entuk 100. Ngoten tok. Heeh. Lho kok- Sing penting intine lak kita caosne jenengan. Oke. Entuk 100 men nyuwun sewu jenengan ora mringkus raine, ngono lho. Ya ta. Oke, ya. Anggere jawabane kodhok, Kodhok. tak wenehne jenengan. Oke. Kewan apa sing sok disuweke? Kodhok. Nah, ning kene sik ya. Aja dicukuk. Nah, pertanyaan kedua. Kewan apa sing suarane kung? Kodhok. Nah, kodhok. Ayo. Sampeyan dhuwit karo kodhok milih ndi? Kodhok. Nah, ya wis. Met. Duit, Ding. Eh? Anakmu ya butuh mangan lho, Met. Lah kono kon Met. Anakmu ya butuh mangan lho, Met. Lah kok wis bergandeng. Lah yo pas to, Salindri karo Salendro. Lah waduh. Salindri iki salewang iki. Niku Saleho. Salew. Salindri Saleho. Iki Lah. wis takdire karo Allah Taala, Met. Allah. Sing lanang yo dasare sing wedok yo ayu, sing lanang gagah dhuwur, Met. Oh, alah. Iya iso kakak dhuwur piye Kok maksudnya? sakmono kok gak dhuwur. Jane iki gedene sak petelot. Aku iki rumangsaku Kowe dagelan paling iki rasane pelek nyuwun sewu Mas yo Iya. iki tak Iya. dikai Mbak Niken mohon izin. Iya, Mas Upama Lendro. ning donya iki ora enek sapa-sapa eneke wong lanang ming loro tok Komet karo Slendro. Sing mbok pilih ndi? Kowe milih piye? Oh milih diri to Mbak Dede. Umune kan rong ngomong bunuh diri lho ora. Eneng pilihane gur ngene tok ya. Kaya alok mati ya. Lho, lah nyapa mati wong pilihane ming loro lho, Met. Adam karo Hawa duwe gathukan, duwe gandengan. Wong ki mbok sing sadar. Sakmene mbiyane masyarakat Madiun ki ra kok trimo nonton wayang ning pengen ngerti sapa rak raro to. Lho, pengen ngertos sinten, Bu? Krungu kowe. Slendro napa mboten? Lah kae sapa? Ayo ngono to. Kowe iki kesulakan Niken Salindri ki apik. Kok kene Salindri terus kowe. Lah tapi kan iki pasanganku wis rasi nggih Mas nggih. Aku sing ra pengertian ngono ki aku ya golekne. Aku tak golek dhewe aku. Yo golek dhewe kene. Oh iki jelas sinden madang geden. Lho sik. Hah? Madang. Madang Kara. Oh ya biyen madang geden, Pak. Madang geden iki abahe iki jane madang geden. Madang karan iki enten sinden favorit kula. Mosok niku. Tenan apa ora? Sek legan lulusan isi. Oh iya, tadi sing pas padha karo aku sejajar seimbang. Mari, Dek. Ini tak kenalke. Sik omong-omong sik legan-legane tegese rung duwe bojo lho. Nggih. Lah nggih. Lah apa ora melek mripatmu kuwi genah bukesi lho. Ngaku-ngaku nyapa tuh, Pak? Loh, sik. Kok ora ngaku-ngaku piyai sak alun-alune ngerti lek bukesi iki bojone Ki Cahya Kuntadi iki ngerti. Niki anu bojone Mas saya to? Lah, Mas yo nggih ya kudu profesional. Lho, di atas panggung semua milik umum. Loh. Ngaten lho. Lah saiki tekoke nyuwun dawuh karo Mbak Kesi, yakin apa ora jajal men? Lah, yakin mboten napa-napa nggih? Nggih. Kok kono gek apa iki ngaku-ngaku ya. Ayo. Wis Bukesi, sik tak omong sik Bukesi. Dalem. Kudu kok pikir tenan lho Bukesi. Provokasi. Kudu pikir. Provokasi. Sampeyan iki ayu ya to. Lah aku ya dianggep elek apa piye? Rasa mbok ketone wong butak ngene lho iki. Bukesi, sampeyan iki cantik, Nggih. dosen ya to, sinden kondang. Ayo. Mosok goreng entuk gemuk kaya ngono ora mungkin. Nah, nggih. Mau aku? Gemuk penting lho, Pak. Ya apa? Lah kan nek gemuk rantai ya seret. Lho pancen bojomu gemuk kok. Lah ya lho, otak-otak. Monggo Ya coba Bu Kesi, Bu. Dalam. Mohon izin niki kalau mau Mas Komet kan ngomong lek jenengan Betul. niki calone Mas Komet apa leres? Ah, mboten. piye to Ki? Aku ora ngomong ngono lho, Bro. Sing mbok pilih jare kowe golek sinden. Favoritku. Enak ngene-ngene iki tak ge apa? Waduh. Aku nak iki masuk. Berarti
Mas Yoyok ki rapi selirane padha. Padha apa nyuwun sewu lho Mas Yoyok. Kula iki nek tenggene Mas Komet niku isin, Pak. Ngopo? Nek kudune piyambake rak cilik kaya kula niki bojone paling gak nggih awake rada cilik. Niki bojone niku awake niki bobote 130 kilo. Nek arep mlebu lawange miring, Pak niki. Aku iki mau ngono ya apa gelo belas. Loh, orang itu mempunyai kriteria. Lah kriteria favoritku ya wis ngono-ngono ku. Mbok ya dikon olahraga. Kaya Mbak Niken iki awake. Tanggoku lagi 3 dina wae iki lho. Kelangan bojo. Lho, lah kok iso iki? Gara-gara langsing kuru. Dijak buah. Jak nang damanter GL Max buyanter lebat. Teko mah ganti cahe. Sik jare bojomu tahu kok kon lari-lari kae. Ah, kon lari piye bojomu kene. Lah tiang-tiang ini paling goes di pirang kilo. Lari iki. Lari bojoku gak terima kelon, Pak. Lah piye? Wis rong sasi. Loh. Kok rong sasi lari rong sasi lho. Kayak digawa wong, Met. Gak maraton kayak sumpah. Kayak digawa wong. Lho kowe kok ro kok meneng ae? Terus takon, "Yo, Aku tak ayem-ayem dhewe. dikon olahraga sesuai program pemerintah ibu-ibu PKK ki senam nggih Mbak Niken. Mbak Niken senam toh? Iya. Lah senam Pilates. Anu fitness. Pilates. Pilates. Nek bojoku kayak fitness. Awake fit atine ngenes. Dadi aku nek buone dikon nggo nguri ya, gak melu ngono. Nek iso bojo pegaten Met wis elek bojomu iki. Iki piye bocah kok? Elek bojomu kula isin mati kanca niki. Dosa wae. Bojomu pegaten ae nek aku. Kok pegaten kita waplok pisan kowe. Iki guyon ya guyon dirungane para panggawa. Lu tenan lho. Waduh. Sapa? Aku yang mau ngomong to jare. Dirungokne sapa? Para panggawa. Wis pegaten ae. Kliru sithik. Ora cocok karo kanggo kowe iki ya. Nyapa? Kula isin lho Mas Yoyok. Lah kok kula wingi kan tanggapan ke Nganjuk mampir gawe Mas Komet. Mas Komet hobine mancing dereng dugi. Mancing Pak kula. Bojone enek. Nggih, andukan ngeten iki to. Andukan sementen kali sementen. Lah kok kurang anduke to? Kayak apa anduk? Apa kae? Terpal no. Gak cukup nek trimo anduk ra. Isin aku terus tak kandhani. Mbak, Mas Komet nek sampean kok gak isin gak wirang karo aku to. Wirang napa Mas ora apa-apa Mas Komet gak enek. Oh, mbok yo ngono kuwi saru Kang kula ngoten. Saru piye? Jajal aku ndelok ngono. Mas Komet sing wedok muni ngene. Kene 2 juta. Tak bayar 2 juta, Met. Niki lho, Mbak. Lah kok langsung beyak ngene to, Met. Kaya dirembeti tekek, Met. Ya mau masalah bojo sing apik lho kowe. Tenan pegaten. Lah bojoku buka ngono kok trimo rega 2 juta. Lho. Waduh, berarti kira ruwen-ruwen kowe. Pegaten ora apik kae bojomu. Wis ora becik kanggo kowe ku. Tapi ora masalah. Kaya tega lho karo kanca kuwi lho. Lah kula mboten njaluk sing nari sing wedok dhewe niku. Lah kok ora masalah piye Cak Komet iki? Lah kowe jane karo kanca perhitungan lah bareng karo bojoku 2 juta kok langsung mbok weni. Lah kowe tanggapan karo aku kurang 2 juta campur sari ndebokang nganti sak iki ra diwenehi kok. Sapa-sapa? Ndebokang campur sarimu lho. Iya piye? Ora mbok wenehi to? Kurang 2 juta. Wis tak keni. Endi? Lah tak wenehi bojomu mau karo ngene. Lho, kowe nglunasi lewat kuwi. Lah kok penak oleh bonus tape we. Bandingkan kene. Wah, ngawur. Dadi nembang iki. Oke, siap. Pamundhute Ibu Bupati karo Ibu Wakil. Nggih, Ayo. Ibu. Coba di apa kuwi kolaborasi karo Sinden Madangkara. Nah, Nong bir, ayo. Coba kaya apa? Yan, yo papat. Ayo. Oke, akhir nganggo R iki bir kita akeh. Oh, pilihan nduk iki antarane negara angin apa tombo kangen. Sing penting aja negara api, omahe Avatar kuwi. Negara api. Negara angin? Oke. Oke, ya diaturake ben jumeneng. Ayo. Ayo coba kaya apa? Negara angin. Yo, Nduk, berdiri. Cados. Kilometer nyusur awakmu
sembah nuwun. Wah, kolaborasi yang luar biasa. Lah nggih kula nggih gumun salut kalih Madangkara lho Mas Yoyo. Pripun? Iki kan biasanipun menawi wonten nggen kula digarap ngangge musik. Musik Nggih. campur-sari biasa. Madangkara wis. Madangkara aja maneh kok negara angin iki segara kidul digarap kok. Lho Segara Kidul lagune Wih. Mas Deni sing terbaru iki. Lagune sing piye ku, Met? Sing Ngawur ya iki. Ora mengikuti Gen Z ki ngono Nggih. Napa ta sebabe kula kok mesti namung gamelan murni? Napa menika, Mas? Gandeng gamelan menika lak produk orang Jawa. Jawa. Produk para leluhur awake dhewe. Nah, Alangkah indahnya kalau memang warisan dari para leluhur yang kita kembangkan, yang kita promosikan, bahwa kita tahu terhadap jati diri bahwa ini adalah produk Nusantara. Nusantara. Luar biasa. Lah menika ugi wonten dawuh, Mas. Nggih, Mas Yoyo. Saking Pak Lurah Kebonagung. oke. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang dalem wonten ing sebelah panggung. Ngaturaken selamat kagem Bapak Bupati kalian Bapak Wakil Bupati anggenipun memperingati hari jadi Kabupaten Madiun bersahaja. Mugi Madiun jaya selamanya. Amin. Nyuwun gending caping gunung sampun kesupen benjing dalu utawi mangke dalu kasuwun gentos wayangan wonten ing Kebon Agung dalam rangka bersih dusun Wates. Pak, sesuk bengi Nggih, mengke dalu kalih anu Mas kula- TB. kali Mboten saged lho. Nggih, karo sampean neh. karo aku Boten, tau kula geti boten. Met, kok bengi Met. Heh? Nek kok bengi jelas bayar aku Met. Soale niki mek mbok kandhani mbok jak nonton ngono aku. Nggih. Wis neh iki. Nggih. Lungkon. Ora Met. Kono kene kok melu. Ora. Kancane akeh rukun yo yo. Nggih. Ugi menika saking Mas Bayu Ndermo. Pak Dalang salam hormat kepada Bapak Bupati dan Bapak Wakil Bupati. Kami mengucapkan selamat hari jadi Madiun tercinta yang ke-458. Semoga semakin hebat, harmonis dan bersahaja. Amin amin matur Dari nuwun, Ketua matur nuwun. Karang Taruna Kabupaten Madiun Mas Bayu Waji. Nggih, menika ugi dipun lenggahi kalian para senior seniwati ing Madiun. Oh nggih. Menika Ibu Endang Sulastri. Ya. Nggih, Bendang, tak tim Bendang menika lenggah nggih kalian Bu Mas Adit nggih. Wau wonten Mas Naryo wonten Mbak Uun sing mandegani para panembromo sonten wau. Oke. Mangke wonten goro-goro tetep bersama Mbak Niken Salindri malih. Menika kalau tak leren sawetawis tak mbadhep nih gelaring cerita nggih Mas. Monggo nderekaken menika Mas Matur Yoyo. nuwun ingkang kathah. Ya Nduk, monggo. Rerakit mbajutke gelare sanggit yo tak derekake.